Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes sing kudu kuning rung jawab piye. Jawab piye? Muga-muga barokah sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. Fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla bal tu'thirunal hayatad dunya والآخرته خير وأبقى والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم القائل يخسر المرء مع من أحب الحديث أما بعد علماءنا الكرام بر علم بر كيعي akhassu bitakhsis wonten ngarsanipun sahibal karamah wal fazilah panjenenganipun al mukarram Rama Kiai Muhammad Barokah Syarqawi ingkang tansah kawula ta'zimi ingkang tansah kawula mulyakaken ugi panjenenganipun para kiai ingkang nembe mawon dipun wisuda sebagai khalifatullah fil arul ingkang boten saged kawula sebat setunggal buku setunggal ta'azzagumullah fid dini wad dunya wal akhirah ingkang tansah kawula mulyakaken panjenenganipun bapak lurah saya sak perangkatipun panjenenganipun bapak camat ingkang tansah kawula mulyakaken hadirin hadirat calon-calon suwarga ingkang tansah kawula tresnani alhamdulillah rumaos seneng manah kula saged nderek acara dalu punika paling boten mugia kula telah panjenengan besok saged sareng-sareng kempal wonten suwarganipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin Allahumma. Mugi-mugi kegiatan wazifah manakibir rasul nalal barokah nala ku maknani mekulih barokah ku ya barokah nala ku maknani entuk barokah niku keberkahan mboten kok nala entuk barokah Pak Yai barokah yo sengene Ibu Nyai ngeten nggih. Mila wonten kaludhangan ingkang sae niki monggo sesarengan kawula dherekaken ngudi rasa nglaraken syukur enten ngarsanipun Allah bilih kula telah panjenengan sami dipun paringi iana kekuatan melambaikan tangan melangkahkan kaki wonten majelis ingkang insyaallah barokah muga-muga wangsul kondur leres-leres pikantuk ridhanipun Allah tambah istiqomah anggenipun ngibadah mugia ditarik paringano sakinah mawaddah anggenipun imah-imah muga-muga putra wayah dadosna putra ingkang saleh salehah amin Allahumma. Mila patut wonten kaludangan ingkang sae punika nglairaken syukur kanthi maqalatut tahmid alhamdulillahi rabbil alamin selawat mewah salam katur wonten ngarsa dalem jungen kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang tansah kula telah panjenengan gadang-gadang menggah syafaatipun milai donya ngantos binjang ing yaumul kiamah mugi-mugi kula telah panjenengan sami ingkang dalu niki kersa rawuh ngaji kanthi dipun lambari niat ingkang suci muga-muga ing tembe pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Allahumma Allahumma. Bu Bu jenengan gak usah mamang meneh
niki panjenengan termasuk komunitas rombongane Pak Yai Barokah. Ngoten nggih. Seneng mboten kira-kira? Insyaallah. Bisa niku wong-wong sing padha takwa nyang pangeran digiring sama dengan wonten swarga niku berombong-rombongan. Cara istilah bahasane wong sakniki niku komunitas-komunitas pirang-pirang. Lah panjenengan niki termasuk komunitas Nahdlatul Barokah. Allahumma amin Allahumma. Qad aflaha man tazakka. Bejo kumayangan kanggone wong sing gelem nucekno awake. Wa dzakara asma rabbih lan wong-wong sing padha kersa nyebut-nyebut asmane pangerane. Leres tembiki wau nyebut asmane Allah mboten. Wa dzakara asma rabbih fa shalla lan wong sing selalu eksis menjalankan salat. Tapi anae bal tu'thirunal hayatad dunya. Lumrah zaman sing wis kaya ngene manungsa akeh milih babagan donya dibanding urusan akhirat. Padahal jelas wal akhiratu khairul laka minal ula. Apapun alasane akhirat adalah segalane luweh apik dibanding donyane. Sak mulya-mulyane wong ning alam donya ukurane sak umure manungsa. Leres napa leres kira? Sak serekoso-rekasane urip ning malam donya ya sak umur manungsa. Mula dawuhipun Imam Al-Ghazali sahibu Hujjatul Islam sahibul Ihya Ulumuddin jaddidis safinah fa innal bahra amik. Wahai saudaraku, mari kita perbarui perahu kilo sampian kabeh. Ayo perahune direnovasi, ayo perahune dibangun, ayo perahune didandani. Alasane apa? Fa innal bahra amik, sak temene suar, sak temene segara iku banget jerone. Segarane jeru. Mula mumpung padang rembulane jembar kalengane, ayo ndang cokat-ceket ngrombak prau sing endi sing kira-kira perlu direnovasi. Persiapkan prau yang hebat. Fa innal bahra amik, sak temene. Napa? Segarane sanget jeru sekali. Wa aktsirizat. Wahai saudaraku, mari ayo sareng-sareng ngekehno anggonipun luru sangu, lumpuk-lumpuk luru sangu. Dadi kados panjenengan niki nderekaken setiap malam Selasa apa? Selasa kliwon merloake waktune, tenagane, pikirane nderek rawuh mriki. Bareng-bareng saiyek saiko kabdi seiring sejalan senada seirama gak ana maksud kejaba limardhatillah luru golek ridane Gusti. Kuwi hakikate panjenengan lumpuk-lumpuk golek sangune pati. Alasane apa kok leren kudu kon lumpuk-lumpuk sangune pati? Fa innas safar ba'id, perjalananmu sangat jauh, perjalananmu kuh banget jauh sekali. Aduh banget Bu. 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 Ibu. Ngene iki jal kemayune. Skill niyang kemayu. Jenengan badhe ten Jakarta. Nggih. Badhe tindak Jakarta. Sing sangune 10 juta karo sing sangune 1 juta sampai Jakarta kira-kira pentas sing ndi kira-kira? Pentes sing 10 berarti jenengan masuk cerdas bet. Sing sangu 10 juta mungkin bisa blonjo werna-werna, sing cuman duwe sangu sak yuta ning Jakarta lula yo sing seru wae wong men krungu lula.
Insyaallah. Mila bejo kumayangan kanggo tiyang ingkang saged melah milih antawisipun perkawis sing leres lan sing batil. Monggo dipun dereaken jejak lampahipun beliau Al-Mukarram Romo Kyai Muhammad Barokah Asy-Syarqawi. Anggenipun pengin ngrimat dhateng sedaya umat. Ikut serta para khalifah dereaken jejak beliau, mudah-mudahan sedaya dilampahi gampangaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih Pak nggih. Muga-muga sami ikhlas sesarengan. Yai wau ngendika paling ora ya melu-melu tindak tanduke Kanjeng Nabi, semaoso ora iso persis ya sanajan koma-koma ngoten ngendikane yai. Sampai segitunya anggenipun prihatos prihatin kepengin ngiring kula sampeyan masyarakat umat ojo sampai keblasak dalane dituntun ten margining kalaresan setiap malam Selasa Kliwon sareng-sareng mriki sami hormat panakiban nggih sami mujahadah wonten ngarsanipun Allah muraqabah kula jenengan iki sok kadang-kadang isin kalih kawontenanipun kawontenan kahanan kula dalah panjenengan kalamun kersa lan mikir kula jenengan kabeh niki gak ana sing jamin surga. Leres napa leres kira-kira? Apa ana sing kira-kira semene katahe kiai wani muni aku mesti surga? Ora ana jaminan awak dhewe niku direksa saka dosa lan salah. Kinareksa saking dosa ora ana. Duh Kanjeng Nabi niku wong hebat pancen. Kanjeng Nabi niku wis dijamin swarga. Insyaallah kinareksa saka dosa, noda, salah. Al-Maksum lewa semono muraqabah menyang Gusti Allah. Masa Kalbuhu la yaghfulu wa la yanamu walakin lil khidmati ala dawamin muraqib. Atine Kanjeng Nabi ora tau sare. Manahipun Rasulullah gak tau sare. Ora tau lali. Qalbuhu la yaufulu wa la yanamu, gak tau pernah lali saking Allah, gak tau sare. Walakin lil khidmah. Tetapi ini Rasulullah selalu dan selalu khidmah leladus leladi. Alat dawamin muraqib, nginjen-nginjen dengar sanipun Allah. Dan yang paling berat alat dawami, continue terus berkesinambung boten model kaya awak dewi. Menungso sing sak lumprah niki pasang surut naik turun leres napa leres. Sampai di dalam Al-Quran dijelas no. Sebagian deretan manungsa ana wong sing nyembah ning ngarsanipun Allah iku mengalami pasang surut. Napa menten enten pancen yo lagon lagane manungsa miturut gaya nada dan bahasa Al-Qur'an niku berbagai macam. Salah satu diantarane ana kelompok menungso, sing menungso iku mau nak kapan uripe mapan duite akeh, bisnise lancar, sedaya sarwa nyenengke, itma'an nabi, atine tenang, atine damai, sholat dokoh, ngaji dokoh, ibadah dokoh, manakiban dokoh. Wa minan nasi mayya'budullaha ala kharaf. Wa minan nasi lan iku setengah saking manungsa man utawi ana wong ya'budu kang nyembah kono sapa man Allah ing Gusti Allah anggone nyembah ala kharfin ing atase nengah minggir maju mun naik tu sampai dijelaske dalam Al-Qur'an. Fa in asabahu khairun itma'an nabi
rikala manungsa iku uripe mapan, bisnise lancar, duwite akeh, nandur pari dikai metu, itma'an nabi, atine tenang, atine dame, atine tentrem, sholate doko, mujahada doko, sodako doko, jamaah doko. Wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhi, mung anae manungsa rikala uripe diuji, salat ora duwit rapati duwe, usaha bangkrut, nandur pari rapati metu, diserang longo. Longo ki apa? Dhe putih iku apa cara kene? Hah? Beluk. Nandur pari dilalah jongok minal belui wal gabuki. Seneng napa seneng duwe pari gabuk? Nah, seneng ke apa gabuk diopeni? Nggih ta nggih? Ya Allah. Fa in asabathu fitnatun qalabana wajhi, manungsa rikala diuji uripe bangkrut, duwe rapati duwe, usaha ora pati lancar. Ingkola bala wajungi atine mengo, atine balik, sing asale doko sholat prai sholate, sing asale doko ngaji prai ngajine, sing asale doko maca manaqib nadal barokah prai sik utek, roh masjid we masuk angin, roh musola mencret, krungu azan kuping gatel. Sopo ke muhaha? Subuh-subuh li azan putek. Meracun ya, Nen. Uang bengak-bengok, orang enak-enak iwang turu. Mana ki jajah? Gini ya, Nen. Ono sing di wong sing di. Salih ala Muhammad. Ya Allah. Niki karakteristik manusia. Miturut gaya nada dan bahasa Al-Quran. Wong iku sing duwe watak-watak lagak-lagoan sing koyok sing tak aturke iki sing kandha Al-Qur'an kalamullah kalamur rahman. I wong iki lek watake ngene, nak duwite akeh doko ngibadah, duwit rapati duwe. Piye? Piye? Keset ibadah. Sampai diterangno cetha jelas gamblang tetelo. Wong model macam ini khasirat dunia wal akhirah. Wong sing bakal kapitunan rugi donya rugi akhirat. Zalika huwal khusranul mubin, jelas cetha wong kuwi bakal kapitunan sing nyata. Nauzubillahi min rugi donya ora dadi apa. Rungki akhirat bakal cilokon, ana donya aja sembrono, ayo ingal padha tobat. Allahul Rabbunal Konsuadanal Wajadanal Kamfi likuli Kamfi kamfanal Kamfi wa ni'mal. Salli ala Muhammad. Benar-benar terbangi rata gesek yang bayai rena aku. Kalah sah musik-musikan. Ngeten nggih. Soal niki kula dipun paringi pirsa wekdal sangat singkat, tak manfaatke bener-bener. Nggih, rasa bocet. Sholli ala Muhammad. Bu. Wong niku kan wonten kalih. Nggih. Kalih niku ya kalih. Ana bejo, ana celoko. Leres nggih. Ono ape, ono etai. Ono duur, ono cente. Ono bangir, ono pese. Ono duduk. Nah, kok hahaha
pikiranmu ngeresno. Angger muni rondo kok terus ha. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Allah menciptakan donya sak isine iki serba berpasangan. Sampai dalam Al-Qur'an fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Mau pilih dalan sing endi kula dalah panjenengan. Mau pilih dalan sing pundi fariqun fil jannah. Tafadhal please, silahkan. Mau pilih dalan neraka, monggo. Di Pak Camat ngene iki, di Camat kok pidato kok kiai insyaallah swarga insyaallah. Wena doko melu ngaji. Camat iki dina melu ngaji kok ora anggere camat ta kanden. Nggih napa nggih? Iki nara camat mijen ira. Masyaallah. Muga-muga terus saged ngikuti jejakipun para kiai. Men supaya sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bejon dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ada satu pertanyaan dunia iki sarwa loro. Milih iku terserah panjenengan. Iku hak prerogatif panjenengan. Kalau mau pilih dalan swarga, monggo ikuti para jejak ulama, para kiai, ajaan seruan dari para beliau-beliau. Monggo kula telah panjenengan dari akan mastata'tum, semampu panjenengan ukuran maksimal. Ayo diterusno, ayo derekno tuntunanipun para alim, para kiai. Insyaallah besok melu kumpul karo ki. Cetha mboten, Bu? Ngono. Penak ta nggih. Tiyang niku besok digiring, dikumpulno karo wong sing disenengi. Jenengan lek kumpule kiai insyaallah besok ya dikumpulno ki. Iya. Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara. Menungso besok sawu sing ahli padha takwa-takwa ning ngarsanipun Allah digiring teko padang mahsyar tumuju menyang swarganipun Allah zumara kalih berbondong-bondong kompet napa niku cara sakniki ngarani niku kelompok-kelompok lha panjenengan insyaallah kelompokipun al mukarram Rama Kiai Muhammad Barokah Sarkawi masyaallah. Bendera temriku, bendera ini insya Allah besok tulisannya nalal barokah. Amin Allahumma. Di bawah naungan liwa pemimpin beliau Romo Kiai Muhammad Barokah Sarkawi, bendera ini pun temriku tulisannya gudi nalal barokah. Alhamdulillah. Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara. Wong sing sami takwa ning ngarsanipun Allah dikiring saka kupure tekan pada mahsar tumuju menyang swarganipun Allah zumara kale berbondong-bondong hatta idza ja'uha rikala wong sing padha takwa mau dadi mangsa tekan lawang pintu swarga. Wa qala lahum khazanatuha dawuh nyambut kena sapa wong sing Joko Sorko, sinten niki. Malaikat Ridwan dijogo jembere. Sing jaga swarga nyambut kedatangan panjenengan. Salamun. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Iki rombongane wong mijen iki. Iki rombongane nalal barokah niki. Sing upamane nderek ten iki. Nak sing ten kene Pak Yai sing bagusmu sapa mu? Pak Yai Thayyib. Ya, eh. Di sapa iku jenenge niku? Nah. Ah, Pak Yai, oh iki rombongane niki. Kompetisi wah rombongan. Assalamualaikum alaikum. Tibtum awakmu suci rikala urip madya gesang ning alam donya awakmu nderekno kiai tumandukmu apik akhlakmu luhur kaulan wa fi'lan wa takriran kowe apik kabeh fadkhuluha fadkhuluha mlebu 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 wis kono kono mlebu mlebu ning kono ora kontrak sedina rong dina ora sasi rong sasi
tapi gaya bahasa Al-Qur'an njelasno kholidina wong keng sing padha takwa niki ten swarga langgeng selawas lah wasi Allahumma ngono. Tapi ya aneh iki kula niku sok kadang ya mikir wong niku sok do koyet mujahadah temenanan mak ngene kok iso-iso. Lho ngene iku kadang-kadang kaya mulih ya utuh ya. Utuh ki nak cara mijen apa? Utuh ya, ya utuh. Gak ana perubahan blas. Ajeg. Sing wonge medit ya utuh medit. Enten mboten wong medit mriki. Lho mosok kene kok akeh kabeh. Ana sing wong wedok kuwi gawene celatunan apa cara mriki? Wong wadon sing ganas ladak kaya mak lampir. Ya utuh. Kene ya ana wong wedok kaya mak lampir. Lho masa Allah akeh. Sing ndi ngarep apa sing nggo nempel kae. Pripun? Masyaallah. Mujahadahe dokoh ngajine dokoh. Hah? Maksiat rajin. Ngene. Pripun, Pak? Ngajine dokoh, ibadah dokoh, maksiat rajin. Beda kali sing tak antun Rasulullah niku wong hebat. Mula niki manakipun Rasulullah, manakip ku maknane biografi, riwayat hidup. Rasulullah niki termasuk Habibullah khairul anbiya wal mustaqbal mursalin al mustofa khairul bariyah. Piro titel ini nak Pak Yai Toyib lah SH S1 S2 S3 S kobor leres mboten kira-kira. Lah dan titel yang paling tidak dipunya orang sekarang Al Amin. Fakultas di sing ison ngetokno sarjana Al Amin. Kanek. Nak Al Kadzib kata Al Amin. Rasulullah jamin surga. Rasulullah ora duwe dosa. Al Maksum kinareksa saka nodolan dosa. Ewa semono munajat nyang Allah muraqabah. Muraqabah ku maknane nginjen-nginjen ning ngarsane Gusti Allah. Alat dawam continue. Ora degradasi, ora pasang surut, ora naik turun. Iku karakteristik Rasulullah yai barokah ngajak kula sampeyan mas ya ora persis kaya Kanjeng Nabi ya ora ketang koma sing dikersake iki ya ora ketang titik-titik ngoten nggih Bu nggih ngono tapi paling mboten ya dirodok dipun praktekno ten ngen imah-imahe jenengan sami. Nggih, wong wedok kuwi aja do kurang ajar. Wong lanang ya aja kurang ajar. Loro-lorone pokoke ya aja kurang ajar. Ya ana wong wedok sing ngono kuwi ya urip. Kene ya ana. Ana. Akeh. Sing arep apa sing mburi? Sing lanang mengendikan sithik langsung metenteng kaya teko. Ana. Piye muni ana kowe? Aku dibujuk kowe ketun ta kandhani. Aku ngerti ana ngene ra sudi nduk kowe. Lho piye to Bu wong dhewe anak papat? Ya mbah kok iso dhewe anak papat mbek kowe. Lho dhewe anak sisan lali piye to? Lah akhire terus meracu. Ampun nggih Bu nggih. Apa meneh kok dibandingke karo bojone wong. Ini kira-kira wong lanang pating greges mboten cara wong kene. Jenengan duwe bojo terus ngundha mono terus dibandingno karo piantun kakung liya. Gawe sampean pating greges ra kira-kira. Mas yo kiai lah pating greges ta kadene misal. Muni ngene kuwi. Aku ki legeton tok bojo kowe. Aku ngerti yo ngene dhisik entuk Pak Bianto lumayan. Piye ngene jajan. Kae delok bojone Pak Bianto. Gelange pol sikut. Kalunge padha pelek becak. Aku ki entuk apa entuk bojo kowe gelang karet. Sing lanang jawab karet malah awet to Di. Awet apa jebret raimu. Lho, ahli manakib munajah, mujahadah. Nggih. Ten gene Pak Yai
barokah. Karaktere kaya ngono, kaulan wa fi'lan polae kaya ngono. Kira-kira pripun kira-kira? Masya Allah. Niki angele urip pengen sae miturut ugeran sing diasto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Milo saking arah menika kaula namung saged derek-derek urun rembuk paring perso dateng sedaya hadirin, mumpung masih ada waktu untuk berbuat, mumpung masih ada kesempatan awak sehat, monggo sami nyedak dateng para kiai. Boten nenten maksud cuman pengen ngalap berkahipun para alim, para kiai. Tangan panjang atau yang disebut khalifah-khalifah mugi-mugi diparingano sehat sedaya. Muga-muga diparingano sehat lahir batine. Muga-muga tansah diparingano tambah rezekine ingkang kuat. Ngeten nggih. Luweh-luweh kiai nak saged muga-muga rezekine kuat. Mergo kiai sing rapati duwe iku biasane niku diremehke kalih umat. Wong matane umat sakniki ukurane niku dhuwit tak kandhani sampeyan. Ana kiai sugih mek kere, ngono ku mun beda lain abine. Masa sing rak duwe ku mau luweh ngalim, ngono ku beda pandangane wong. Percaya mboten sampeyan? Kiai sugih ngono ki lae. Ana wong ngaturi manakib kiai ra duwe ngono wae, jelampar nek pinggir dalan. Kok sesuk pengibar isak manakib gonku ya kan. Insyaallah tenan ya, awas ta mangkat. Lu kiai kok diintimidasi. Mergo rapati duwe. Mula tak dongakno muga-muga kiai iki do sugih kabeh. Men kuat gawe berjuang, bukan krana damel napa-napa, damel dalan berjuang ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten nggih Pak Bu nggih. Muga-muga saged nglatosi jenengan. Ya Allah, arep luru apa? Pun ngene wae. Yang dunia ku rasuwi ku. Saman delok, Rasulullah sehebat niku. Kesempatan kehidupane Rasulullah pinten tahun? 63 tahun. Upama awak dhewe iki diganjar padha oleh jatah kaya Rasulullah, itungah dhewe-dhewe. Itung kelahiran tahun pinten, iki wis 2019. Kok diitung-itung jebul wis suwidak loro ngene iku wis ora usah aneh-aneh ana jan nyirik mau sate ono alah pangan kabeh ra wis kira setahun wae ya teh lho nggih napa nggih lah nek umure kok mpun 50 agek 53 upamane berarti masih ada kesempatan 10. Iki yang dikaji, niki sing dikersakno muhasabah, introspeksi. Iku rak bahasane wong do pengalaman niku, muhasabah. Ngresenu cara wong Jawa. Umurku wis sakmene. Ya Allah, ngamal apikku karo elekku ku akeh endi? Sepiro nggonku ngibadah, sepiro nggonku maksiat. Gak ana wong roh kejaba panjenengan dewi-dewi. Lah sing paling baku awak dewi kabeh mung muhung golek ridhanipun Allah, semampune yo bareng-bareng ngerubah di berbagai aspek kehidupan. Sing asale dokoh salat yo diterusno tambah dokoh, sing urung pati dokoh yo ditingkatno somati dokoh. Amin Allahumma. Nak cara Kanjeng Nabi tak ancen ngoten. Waj'alil hayatan ziyadatan li fi kulli khair. Ya Allah, jenengan dadosaken kula hamba panjenengan yang hobi dan senang selalu dan selalu nambah kesaenan di berbagai macam kesempatan. Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Amin Allahumma. Muka-muka kula sampeyan sedaya saged paling boten niru
Rasulullah selalu dan selalu berusaha ningkataken kesaenanipun. Amin Allahumma. Dari mana kita datang, di mana kita sekarang, dan mau kemana kita akan pulang. Minha khalaqnakum, manungsa didadekno saka lemah. Lil ajri wat thawab, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah datek niptakno manungsa dan jin iku gak ana maksud kejawi supaya ngabekti mawula nang ngarsane Gusti. Iki esensine, kuwi tujuane, iku maqasite. Gusti Allah ora perlu disembah. Wong sakmijen maksiat kabeh nonsen, ora penting. Allah tetap azza wa ala. Allah tetap luhur, Allah tetap maha agung. Ibadahipun menungso bukan manfaat kanggo Allah, tapi wangsul balik manfaat menyang manungsane. Cetha ta ora to ngaji niki? Cetha mboten. Dari mana kita datang, di mana kita sekarang, dan mau kemana kita akan pulang. Kula sampeyan kabeh dari mana asale rak nono, saiki dadi anak leres mboten nggih? Mengko nak wis dibatasi kali sing jenenge ajal. Walikulli ummatin ajal, fa idza ta'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Menungsa mesti bangkal sedo rikala ajal menungsa wis temko, ora iso dijokno, ora iso diundurno. Pas paham nggih Pak Bu nggih? Nah wis ditimangsa ajal wis teko, aina matakunu yudrikumul maut. Ning diwe kowe arep layu, ning diwe kowe arep ngumpet, sampai ning kono diterangno walau kuntum fi burujib musayyada. Senadyan ngumpet ning benteng sing paling kuat, gedung sing paling hebat, malaikat Israel gak pernah menyerah. Mesti bakal metuki kula tambahan kabeh menungso, mesti bakale mati. Nak wis mati buntel kruwes lebokno kren setorno. Nah niki ini diblah niki. Setorke. Bojone nangis, anake nangis. Ya ancen nangis. Kom 40 dino nangis e wis ora pati ya. Wis beda cerita. Insyaallah. Nak wis mati ngono mau dibalik nang jero lemah. Wa fiha nu'idukum, menungso diwangsul kening jero lemah. Lidu diwantunop, cantik ayu molek ayu kaya ngopo, bakal dipangan singgat, bakal balik dadi lemah mana. Bagus ganteng kaya ngopo, besok ya dipangan singgat, ya balik dadi lemah mana. Wa minha nukhrijukum, titi mongso yaumul bakti, menungso besok dilahir ke mana, ditangek na mana, diminta pertanggungan jawab ning ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Gak usah khawatir, sekecil apapun dari amal kita, baik niku amal apik maupun amal Allah, mesti untuk piwales, mesti. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah tidak pernah melupakan dari berbagai aktivitas amal perbuatan manungsa. In khairan fa khairun wa in sarran fa sarrun. Para rawuh hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, lateng kados pundi kita mensikapi ingkang kados mekaten. Kula dalam panjenengan niki mensikapine terus kepiye? Apa ya mung mlaku sak lumrahe? Apa ya kepengin dadekno kehidupan kula jenengan niku saya suwe saya sae, saya suwe saya sae. Niku tergantung kula dalam panjenengan sami.
Nak pengen selalu dan selalu ono penilaian selesai-selesai, insya Allah panjenengan kagolong ingkang manungso sing rumangsa syukur kalih Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur niku simpel maknane syukur. Wong syukur kuwi jenenge syukur kuwi ya syukur. Cara jawane matur, mak bahasa Indonesiane terima kasih. Ngono. Terima kasih iki ya terima kasih. Lah indikasine piye ku wong sing terima kasih ngono? Mau enten ya ini sinten Bu Asep. Sinten Pak Yai Asep sinten Bu? Fadzkuruni. Iku Gusti Allah sing dawuh. Fadzkuruni. Kowe do elingo karo aku. Nak temenan kowe eling aku, azkurkum. Aku semono bakal eling nyang seliramu. Kula jenengan niki tergantung kepengen diilingi Allah mboten. Mabwa mukhalafae lak mesti ngono. Lah nek panjenengan pengen diilingi Allah, ayo do eling karo Gusti. Fadhkuruni azkurkum, ilinga menyang ingsun Allah, insyaallah Allah bakal eling dateng kula telah panjenengan sedaya. Wong kok wis diilingi sing duwe kula jenengan, insyaallah selamat dunia akhirat Allahumma. Simpel mawon kok manane syukur. Ijra'ul a'la fi mardhatillah wa ijra'ul amwal fiha, niku syukur. Syukur iku definisine wong sing ngombahno awake. Awak waras. Selasa apa mau? Selasa kliwon gone Yai Barokah ana manakib nalal barokah, awak waras tu melu kumpul. Ijra'ul a'dha'i fi mardhatillah, wong sing ngobahno nggawa to badane temuju menyang dalan sing diridhoi Gusti. Cetha mboten ngeten? Ngobahno nggawa to badane ning dalan sing kira-kira diridhoni Allah. Nika ana pengajian, awakku waras, rungu mangkat. Saged ditampi kira-kira niki. Paham ya sampai ning begini. Nak niku ukuran syukur tenggene nggawa to badan kula panjenengan. Krungu azan mangkat. Ngono iku. Persis kaya dulur kula bermi ngene. Wangger krungu azan langsung srewantal. Maksudnya gendong dos ngono Mas. Mangkat. Alhamdulillah. Wis lumayan lah. Lumayan ya. Ya ancen dunya ya sing ngene iki. Wong Quran ya cetha paring gambaran. Gitu. Menungsa iku kaperang dadi telu. Ibarat cara istilah wong nandur, nandur kacang. Nggih. Kacang niku lho ditandur, sing nandur padha, wijine padha, tanahe padha, semprote padha, mese padha. Lho wis semono, nalika dipanen kok ya wujudnya kok ya warna-warna. Leres mboten Pak niki. Leres mboten Bu. Ya Allah. Sing nandur padahal ya padha iki ya. Tanahe ya padha. Menungsa ya padha, dikai akal padha, mripat padha, tangan padha, sikil padha, seluruh organ tubuh sapa padha. Ngono ya ana sing gelem syukur, ana sing kufur. Leres mboten kira-kira. Ana wong sing gabuk. Kacang niku dipanen kok gabuk. Gabuk iki nek cara bermi piye? Ya gabuk, ora ana isine ngoten ya, Kang. Ha iya ki jajal. Lah wong sing model gabuk sing piye? Faminhum zalimun li nafsi. Faminhum zalimun li nafsi. Wong sing selalu seneng lan seneng napa zalim awake. Zalim ngani ngoyo nyang awake dhewe. Waya sholat ora mangkat, maksiat malah giat, diperintah poso alesane wetenge lara. Kene ya ana. Allah. Kok akeh kabeh ya? Apik kan terusno kowe. Kecek karo malaikat. Alhamdulillah Muhammad.
Baminhum zalimul linafsih, ibarat kacang-kacang sing kopong, menungso iku kapan selalu dan selalu rino kelawan wengi mung anane maksiat ngantek pecat durung tobat, iku jenenge kacang kok. Cetha mboten iki. Sing nomor loro ya ora kopong, ya ora mentes. Iku nak cara bremi piye? Oh, kacang pucuk. Nak kula ngarani kacang kempet. Gitu? Aslinya arep muni kempet tapi ra iso ya, Mbak. Kacang kem ya ana isine tapi kem ya lumayan. Kempet-kempet iki ana isine. Lah wong sing model ngene iki sing kepiye? Ya. Wa minhum muktasid, gali lubang tutup lubang. Ibadah doko, ngaji doko, sholat doko, jamaah doko, mujahadah ya doko, maksiat rajin. Ngono kuwi ya urip wonge. Sallallahu Muhammad. Wong itu iku anggere kumpul. Wis iku duraka. Mangkat tandur ngene iku mangkat awit omah kok ana kancane bar niku hajur ta ngene. Percaya mboten jebi. Lho, ten gen sawah. Sawah nggih. Ngono iku ya ndenen ya entuk, materi niku wis ora kurang-kurang. Sampai awet lor kidul wetan kulon ludes, kabeh katut remek. Ijeh kurang lega, bojo gecek sisan. Ana apa ora wong sing crita bojone? Enten mboten wong wedok crita bojone ana apa ora? Lah iku akeh kabeh ya ngene. Kula tak taken, wong crita niku nak cara basa santrine apa? Ngrasane ki apa manane? Ghibah. Ghibatun maknane ngrasane. Kula tak taken ibu-ibu, bapak-bapak. Ngrasani niku oleh opahan. Opahan niku ajrun au wizrun, ganjaran apa dosa niku? Dosa. Nah oleh opahan dosa niku pantese dilebokke surga apa neraka kira-kira niku? Lho kok siap men nggih. Masyaallah. Artinya jenengan paham, berarti ada unsur kesengajaan pergo karena lagiane wong wedok ya jan ngono kuwi. Insyaallah. Saking ora kobre niku Pak nyun sewu. Cerita asik karo wongku kali nyep apa ku jenenge? Matun, apa? Matun. Nah, ngono iku sampe pipis wis ora leren. Ketoke kemerosak ngertine angin jebul. Insyaallah. Bu, dikurangi nggih Bu nggih. Dikurangi nggih. Nak perlu ditinggal, ayo sing hati-hati. Ribet kuwi ketok iringan tapi wujude nyatane berat. Sanggane besok mempertanggungjawabno ning ngarsane Gusti. Sae mboten ajian kula niki. Sae nggih Bu nggih. Yuk dikurangi pun dados muridipun Pak Yai Barokah. Di berbagai hal, ayo ditang ditung untung rugi ape Allah, amin Allahumma, amin Allahumma. Ora usah khawatir, nggih. Sapa wong sing ngamal senadyan sakwiji sawi, insya Allah bakal dibales Allahumma. Masya Allah. Dan jenengan leh meh apa? Oh tak aturno. Yo awake dhewe takon dari mana kita datang, di mana kita sekarang dan mau kemana kita akan pulang. Mesti bakal seto. Lha nek urip niki gak kenal pangeran, kenal iku bahasane Jawa. Nek bahasane Pak Yai para Khadirati Syekh niki makrifat. Bahasane agama makrifat, bahasane wong Jawa kenal Gusti. Wonten renungan Ba'dul Hukama. Walau bagian kalbu bila ma'rifati Rabbi, andaikan hati manungsa ora kenal Allah, ora kenal kali Gusti Allah, fa kaifa halul abdi fil lahdi, dong kaya apa rikala ajal teko dibuntel kruwes dilebokno kerendo diusung disetorno ning luang landak dewean leres fa kaifa
halul abdi ning kono bakal ketemu malaikat sing sangar dicebut jenenge malaikat munkar sing dicudi sing dijaluk keterangane malaikat amung nyuwun masalah uluhiyah, masalah tauhid kepercayaan panjenengan. Mula jenengan digladhe awit mulai saiki kon sering-sering maca la ilaha. Yuk sing seru, la ilaha illallah, la ilaha. Kalimatun haq alaiha nahya, kita hidup dengan la ilaha illallah. Allahumma wa biha wa alaiha namut, dan dengan la ilaha illallah kita akan mati. Sapa wong sing akhir kalame kuasa muni la ilaha illallah dakhalal jannah, insyaallah jamin swarga. Amin Allahumma. Kita hidup dengan la ilaha illallah. Ala wong ra tau kenal Allah, takoki marabbuka sapa pangeranmu? Lula lala diunganangen sak tiba-tiba nilai jawab agawe ini nonton toprak apa pangeran diunganangen au tau krungu pangeran sapa ya akhire muni pangeran kula Diponegoro mau diar set langsung sikat lho ngene iki nak wong pokro ya lah kiai jan pinter cerita muni ngono ki jajan lha ning kuburan kok rekoso sing kono sapa nyatane pak aku ning kono ya kerasan kok. Lah kok kerasan Kang? Iya nyatane kerasan kok, iya nyatane ra mulih. Mending ngono ki jajan. Gregetna ra kira-kira ngoten. Gregetake mboten kira-kira. Lho kok iso muni ora kerasan? Kok ning kono kerasan iku dasarmu apa? Ora iso mulih, ancam ra iso. Kok upama iso mulih, i mulih dhekne. Lah dasare napa Quran? Dadi matur kurang gelem matur, iku ana dasare Al-Qur'an. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kau upama wong bermi werah mersani wong sing jujur jana duraka ning ngarsanipun Allah do wirang do isen do dingklokno sirae karo muni rabbana rabbana nangis rabbana absonna wa sami'na gusti sampun mirsani kula sedaya keputusan panjenengan gusti kalamun saya swarga panggonane kalamun ala neraka panggon wa sami'na lan sampun midanget kula gusti sedaya keputusan panjenengan kalamun becik amal budine swarga panggonane mung rikala kakeang duraka kakeang dosa rikala urip madya gesang ning alam donya neraka panggon. Mila panyuwun kula gusti mbok inggih jenengan paring kesempatan dateng kula jenengan wangsulaken urip madya gesang ning bremi malih gusti munine ngono yu mungeling ngono farjina na'malu shaliha jenengan wangsulaken kula matiya gesang urip malih gusti ten bremi gusti na'malu shaliha kula arep amal saleh kula arep salat kula arep ngaji kula arep ibadah kula arep sedekah kula arep jamaah muni ngono wis kadung sampai sumpah dalam Al-Quran inna muqinun sumpah gusti saestu gusti yakin gusti disentak kali gusti Allah qala khsa'u wala tukallimun gak usah kakean ngomong gak usah kakean protes alam ya'tikum rusulum minkum yatsluna alaikum ayati rabbikum. Apa disik seliramu urip ning alam donya ora ana pirang-pirang ulama, pirang-pirang kiai ngejak menyang siliramu tidak salat, tidak ngaji, tidak manakiban, tidak selawat, tidak sedekah, tidak jamaah. Pripun jawab? Qalu bana
Terus. Qalu bala walakin khamkon salimatul azabi alal kafiri. Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibi. Monggo sareng salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Yen wis mati bondo gak melu leres ya omahe tinggal mobile ya tinggal sawah ombo ya apa meneh dapure donya bojo lho nak omong ora do aneh-aneh to. Yang, ono lah aku tahu kerungu kita iya wong kene muni ngene yang saya tidak bisa hidup tanpa dirimu. Aku muni prep. Engko sing sito yo jawab yang cintaku padha. Ora yo cetoten iki. Lha ngono kok sak direwangi toh pati, medhos ora eling salat rugi mboten kira-kira. Iki mesti ono sing seri ning mriki kono. Pak, ngedes ku rak apa-apa, busik ra masalah, tapi wayah salat salat. Amin Allahumma. Ngono lho, konsekuen ngono lho. Wayah ngaji ya dilegokno ngaji. Lah wong kok urip kok muni repot iki. Saman takon sapa sing ra repot semene kabeh. Masya sapa wae tetep repot. Nggih. Pak Yai ya ya repot. Sapa wae ya repot. Lah urip kok mung patokane repot iki. Tandur ya repot, matun ya repot, ngedos ya repot, ya kabeh repot. Jangan jadikan acuan bahwa wong iku mesti repot. Lah carane piye? Isone ora repot sing ngatur kudu sampean. Selapan sepisan ana dina sing jenenge Selasa Kliwon iki biasa do manakiban ning gone pondok pesantren Darussalam. Ayo tak legakno mumpung aku isih duwe nyawa, nyawaku tak manfaatno kanggo golek ridane sing kuwasa. Mangkat plencing Ijraul Adza, lafal Ijraul Adza ku ya ngobahno awake awit saka omah tumuju majelis niki insyaallah kategori syukur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Allah, gudha iki gudha. Ayo wis nek ancen ngono ya ancen wis. Wong ancen khuffatil jannah bil makarih, dalan tuju swarganipun Allah iku jelas ora nyenengke ati. Nggih, ora nyenengno ati. Ana dalan tumuju nerakanipun Allah anane seneng gembira wong pancen ditutno kalih se. Cetha nggih Bu nggih. Mila saking menika ayo mumpung tesih wonten kesempatan dipun manfaataken kanthi maksimal supados kula telah panjenengan merenungi kehidupan sesudah hidup. Paham niki maksude? Merenungi kehidupan kula sampeyan sesudah mati. Alladzi khalaqal mauta wal hayata, Allah dadekno urip dadekno mati iku mun tujuane liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Di antara kula telah panjenengan jane sapa sing paling apik ngamali. Kompetisi Bu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kematian adalah melalui proses.
Iyo wong urip niku asale ora ana dadi ana, mengko ora ana meneh, mengko dadi ana meneh. Iku pancen proses. Mula alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Ahsanuku af'al tafdhil. Sopo sing luwih apik amale di antara manungsa termasuk kula panjenengan tiga. Mari berlomba. Mari selalu berlomba. Wau sing tak aturno miturut pangangkah pangajabipun Kanjeng Rasul, waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Muga-muga kula telah panjenengan sedaya. Amin. Allahumma. Nah wis ditimongso manungsa kok ora tau kenal Allah, ora tau mujahadah, ora tau pernah maca la ilaha illallah, gak tau salat. Engko ndung kaya apa rikala deknen wis tekan titik mangsa tegese seda dibutel kruwes lebokno kendha ditetono ning jero ku wala yara ahadan wala yara ahadan wala aban wala umman wala auladan wala ashaban wala firasan wala hijaban. Nak wis tekan kubur ning luang landak ora ana bapak, ora ana ibu, ora ana anak, ora ana putu. Anak sing digadang-gadang nyatane ora ana. Bojo sing dadi I love you, I love you, I love you. Lulak-lulak ning emper. Wong lanang nangis, gayane roh bojone mati nangis. Dadi mata sing sebelah lirik sapa gantine? Lemes. Lho ngene kok sampe ditoi wani agama, wani ninggal perintah agama, rugi mboten kira-kira. Rugi mboten kira-kira. Mari kita fa'tabiru ya ulil absar. Mari ini dijadikan alat bantu kagem mukobalah mukhasabah kula telah panjenengan tambah imut eling dateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Nak wis ngono sampeyan kabeh nunggu sampai besok wujude dina kiamat. Iya nak pancen garwa bojone do eling. Iya nak pancen anake kenal pondok pesantren Darussalam, iso maca Al-Qur'an, iso tahlilan, iso maca waqi'ahan, iso maca yasinan. Paling tidak meringankan beban panjenengan ning alam kubur anak sisan opo gak tahu ngaji. Duwe anak telu kocelok. Kocelok ini acara kenapa? Ya kocelok. Gak tahu ngaji, gak tahu sholat, gak tahu sembahyang. Sholat bawane tansah ngecewakno wong tua. Pripun? Susah sampean. Lagi ning donya wae susah, apa meneh sampean sedo? Ana dawuh Nabi simpel medeni. Suwitik medeni. Man taroka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaih. Mangke taken kalih Pak Yai. Lafal kullun iku ingkang dimaksud pripun? Man taroka waladahu jahilan. Nah ono wong sedo ninggal putra anak ditinggal ning alam donya ora kenal agama, kumawani duraka dosa saben dina ora krasa ora nglegewa. Kejaba anak nestor kasa wong tua sing nang jero kubur oleh kiriman kala jengking ula lan mawa akibat olah tingkahing putra sing ning alam donya kakian duraka mergo ora kenal Masya Allah. Malam Jumat ra kenal tahlil, malam Jumat ra kenal Quran, mergo putrane gak dipondhokno, gak dikenalno kiai, ra taune madrasah, rugi mboten bu kira-kira. Masya Allah. Mila sekedhik ingkang kawula aturaken keranten iki mangke tasih wonten acara mujahadahan, nyuwun sewu kula ngaos kalih dibatasi waktu nggih. Nggih kedah kula ngerti diambak ngeten nggih. Mungkin nak terlalu wengi ya sakit, wong sesuk ya do. Gaya ancen ya ngono. Wong ancen ganjaran karo duit ki ya penting. Nggih. Ayo jujur lah wis ancen.
Bener-bener aku paham kok. Aku ki termasuk orang cerdas. Paham aku pak. Paham iya. Ya paham. Rukuk ini aku nak sholat pal mentok pirang menit. Sholat ini loh. Oh, ngono wae wis do ngresah. Ana kiai salat tok suwi ngono, mulih wis meracu. Kiai salat tok suwi. Jane wis apal pundung to. Gremengi kiai ini. Jajal rukuk ning tengah laleran awit jam 7 jam 2 ya kuat. Bener mboten kira-kira? Lah, apa alasane pergo nak rukuk ning laleran munggah entuk ba? Ngono, pokoke urusane apa meneh wong wedok rata-rata ora kono ora kene. Iku ainul fulus. Laisal fulus mampus. Wong wedok iku pokoke anggere duit ya. Duit, wong wedok blaru lungi 10 lembar abang-abang sumeh langsung. Leres ya? Paham aku paham. Muga-muga napa nggih? Pertemuan kula panjenengan telu punika leres-leres dikatuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama. Amin. Allahumma. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama. Amin. Allahumma. Muka-muka kula jenengan selalu dan selalu diparingi kesehatan. Iso ngaji mergo sehat. Iso mbut gawe ya mergo sehat. Wa haqqiqna bit taqwa wal istiqomah. Muka Gusti Allah nuntun lan nahkik no ati kula panjenengan selalu dan selalu takwa kan di istiqomah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pirawuh para fudhola, para ulama, para a'izza, kiai-kiai, khalifah sedaya ingkang kawula mulyakaken, bobilih semanten Pak Yai ingkang saged kawula aturaken maksud tujuan tasih kathah ingkang perlu kawula badhe aturaken. Karena waktu yang mesti harus memisahkan kula telah panjenengan namung saged ndonga muga-muga wonten wekdal ingkang saged pinanggih malih mboten nggih Bu nggih muga-muga paringana tetep iman Islam tawil umur fi taatillah nggih amin Allahumma Allahumma tawil umurana wa sahih ajzadana Allahumma wa hazzin a'ma lana wa ilal khairi aqribna ya Allah jenengan caketaken kula dateng kesaenan wa nisyari ab'idna mugi sampean dohaken saking kealaman muga-muga sedaya panyuwun kita diijabah kalian Allah khusus dateng panjenenganipun akhi fillah Rama Kiai Muhammad Barokah Sarkawi diparingana tetep jaya muga-muga tetep eksis muga-muga tetep diparingi sehat muga-muga diparingi sober saged mimpin kula telah panjenengan nuntun wonten marginipun Allah amin Allahumma ala niyatil qabul wa ijabatil mas'ul al-fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin katan lan semanten kirang langkung nyun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Menginjak acara selanjutnya yaitu acara inti mujahadah doa dan penutup yang akan dipimpin langsung oleh panjenenganipun Romo.